Kitab Rut bab ingkang setunggal ayat ingkang setunggal ngantos ingkang kali likur. Nalika jumenengi poro hakim, tanah Israel nuju kambah ing pailan. Banjur ono sawijini wong ing Bethlehem Yehuda kang lungo neneko ono ing ngarini tanah Moab karo somai lan anake lanang luru. Wong mau jenengi Elimelech, somai jenengi Naomi, lan anake loro jenengi Mahlon lan Kelion. Podo wong Efrata soko ing Bethlehem Yehuda. Sak tekani ing tlatah Moab, banjur podo manggon ono ing kono. Wasono Elimelech, somai Naomi tinggal dunyo. Dadi Naomi keri karo anake loro. Anake loro mau podo omah-omah oleh wong Moab. Jenenge kang siji Orpa, siji Rut, pamanggone ana ing kono suwene watara 10 tahun. Mahlon lan Kelion sakarone uga padha tinggal donya. Dadine wong wadon iku kelangan anake loro lan bojone. Naomi nuli mangkat kandi mantune arep mulih saka ing tanah Moab. Amarga ing tanah Moab kono dheweke oleh warta yen Sang Yewah wis nuweni umate kelawan diparingi pangan. Naomi banjur budhal saka papan padunungane, kairingake mantune karo pisan. Bareng ana ing dedalan arep mulih menyang tanah Yehuda, Naomi nuli kondo marang mantune karo mau. Wis padha baliyo mulih menyang omahe mbokmu dhewe-dhewe. Sang Yewah muga maringono kadarman marang kowe dikoyo kang wis dadi panggawimu marang kang wis podo tinggal donya lan marang aku. Sang Yewah muga maringono sih kamurahan kowe podo oleh pangayoman siji-sijimu ana ing palmengkuning somah. Mantune nuli podo diambungi nanging banjur podo nangis soro karo matur, "Mboten, kula sami badhe nderek panjenengan kondur murugi bangsa panjenengan." Nanging Naomi celathu, "Padha mulya wae, duh anak-anakku, perlune apa kowe padha melu aku? Aku rak wis ora bakal duwe anak lanang maneh kang lair saka guwa garbaku lan banjur dadi bojomu. Padha mulya wae, duh anak-anakku, wis padha mangkato. Aku rak wis ketuan kanggo omah-omah. Saumpama aku mosio, aku isih duwe pengarep-arep, malah senadyan mengko bengi aku duwe bojo lan nganti nglairake anak lanang pisan, opo iya kena kok enteni nganti temeka ing dewasane? Opo iya marga saka iku kowe nahan-nahanake padha ora omah-omah? Aja kaya mangkono to, duh anak-anakku. Kang dak rasakake iki rak luwih pahit banget katimbang karo kowe. Dene astane Sang Yewah nganti tumempuh marang aku kaya mangkene." Mantune tumuli podo nangis maneh kelawan swara-swara. Orpa banjur ngambung marotuane lan pamitan. Nanging Rut kang isih gondeli dheweke, "Naomi," tumuli celathu, "lah kuwi pripeanmu wis bali ngulihi bangsane lan poro alai, mbok kuwi iya bali melu pripeanmu." Nanging ature Rut, "Kula sampun panjenengan peksa nilar panjenengan lajeng mantuk. Boten derek panjenengan. Awit dateng ngopundi kemawon puruk panjenengan, kula inggih badhe nderekaken. Sarta wonteno ing pundi kemawon anggen panjenengan nyari, kula inggih badhe nderek sipeng. Bangsa panjenengan inggih bangsa kula, sarta Gusti Allah panjenengan inggih Gusti Allah kula. Wontena pundi kemawon anggen panjenengan sedo, kula inggih badhe nderek pejah wonten ing ngriku, sarta wonten ing ngriku anggen kula kakubur. Pangeran Yehuwah mugi maringono paukuman dhateng kula, malah langkung saking menika saumpami kula ngantoso pisah kalian panjenengan kejawi menawi pecah." Bareng Naomi weruh yen wis kenceng niate Rut nedya arep melu, banjur kandhet anggone ngandhani,
lan sak karune nuli padha mbanjurake lakune nganti tekan ing Bethlehem. Bareng padha lumebu ing Bethlehem, wong sak kutha kabeh padha gemeter rame marga saka wong loro iku. Lan para wong wadon padha ngucap, "Apa iku Naomi?" Nanging celathone Naomi marang wong-wong mau, "Aku mbok aja kok arani Naomi. Aran ana Mara. Amarga kang mau kuwasa ganjar pait getih marang aku. Lunga aku kelawan mubro-mubru, nanging baliku wis didamel legeh tining Sang Yahwah. Yogine aku kok arani Naomi, dini Sang Yahwah wis dadi seksi nglawan aku, lan kang mau kuwasa wis datengake cilaka marang aku. Kaya manggono uli Naomi karo Rut wong Moab mantuni, kang melu bali saka ing tanah Moab. Lan tekani ing Bethlehem pinuju ing mangsa wiwitani panen sair."